Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki dese iki arep nyemprot guys, arep apa ngiwangi ngirim Mbah Dok. Nggone Mbah Dok ki panen ning Mbaon kono guys. Lah iki dese timbangane gak nendi-nendi, ngiwangi ngirim. Soale sing do mergahe iki yo gak poso guys. Gak do poso, soal iki yo rekoso, wong ning Tegalan iki rekoso guys. Gak kuat nahan panas. Engko Pak Subar ngeterno DC terus jablas ning pasar metu-metu guys, ora nggawa dagangan sapi tapi nggih ndelok-ndelok keadaane pasar, ndelok-ndelok tok guys, soal iki wis awan wis jam 8. Mau ndelok-ndelok tok. Arek mobluh ni lah opo e? Lho, jane iki kena apa HP iki? Dadi ning video Anu putih bleruk kaya ora wong demek rokok iso bleruk-bleruk kaya wis mangkat engko Mbah Dok karo Mbah Kung. Lawange sogok kok kene lho. Lawang tengah kok lebih. Dito lah kowe tak iwangi nggawa apa? Tak dadek sitok tak. Ya wis, ya aku nggo sembrono. Konteni ning nggone Munaji. Konteni ning nggone Munaji kok Pak Su. Mangkat sik ya, guys. Jalan pintas guys. Gandul Daud gitu. Keba. Gandul ya. Aku tak iwangi mepeng kok. Kalau nyemprot basah kita, Mbak. Guys, iki montore ning kene. Ning pasar. Yo Kang. Dada barang. Sempretane digo Mbah Kong. Aku tak nyangking sayur kuwi. Dek teles-teles apa Kong sing kotos-kotos iki? Gila. Iki ning iki lho semprotan. Merah banyu anu ki banyu kok sembetan. Enak isine iki. Lah mang bar iki apa keselange? Kok abot men. Wong atine enak atine ya. Yo apik ya. Bagus sampe nganguk paingan delok. Paing. Aku pengen masalah tak gorono kok. Kowe mbok gorono? Iya, gak ngono kok. Ngono kuwi pekno aku kuli-kuli ngono ya, Dede. Kuline nantang yo. Lho. Ngono kuwi mbok Gus, make Agus. Iwangi ngeret pari ngono rak ya. Tak iwangi, Dik. Meroi bar ngono wis. Lah ya. Ki apik, Dik, Jek. Sempretan apa iki? Aku yo tak semprot pisan Dek kae, Dek. Bapak pisan. Rada kurang banyu ya. Lah kuwi yaene wis entuk perang-perang sak ngono kok.
arek tok jablas ae lho iki lho ya nek damen ngono kok. Mase iku lho. Mbah Kung ki montore digawa ning mbahon iki, guys. Soale dalane kan penak. Ya. Soale dalane iki piye gak patek sepiro mbet ngono, guys. Gak patek lunyu kan pirang-pirang sore ya nek rong sore gak udan. Dadine dalane keset, garing. Sing pas esuk-esuk udan, guys. Ya pan yo, guys, kae. Telung dinonan. Nek iki ketoke kok cerah, ndek iki panas iki yo. Walah ceter, guys. Panas kok mbuh ndek iki soalé wong do ngedos ki kok omah niate yo poso, teko sawah yo do mokak. Saking gak kuwate perkara panas. Panen ndi lek sampean lek? Wis bar. Gung. Yo, tapi wis ngene kok gak nang dirit enteni apa cah? Kok yo olan-olene agi yo ngene iki. Wis kegaringen ngono kae. Lah yo. Ketuweken nek kanggoku. Yo iki nggone Mbah Laser iki sedengan. Alhamdulillah, guys, wis tekan kene. Mungkis. Kuwi budalem ki ya apa Mbak Win ya ini wis entuk sak gendongan iki. Mang isuk. Lah ya poso-poso nek ra isuk yo. Lah ya. Iki jaluk nape mangkat ae. Iya lho. Kowe urung budal wis mbok jipuk. Teko kene yo entek engko. Traktor, guys. Dedak banyu nih, Dek. Dipakno kondi iki kok kae kali. Berambang, guys, tampilannya berambang deh. Ampune semerbak kok ini. Ini tidak ada banyu. Padahal udan ae kok banyune yo mlayu wae iki ndi. Ya dak ape tandur laran nyedotno banyu. Ekstrim, guys, dalane iki. Aduh. Makane dhisik gak wani cepet-cepet lunyu. Iki tanduran apa, Dok? Oh, agak ape arahe dadi urung woh tapi. Waduh. Lagi metu ndi iki? Metu dhuwur iki gak iso. Bismillah ya, guys. Wote rek sakmene tok iki. Sing kene koyo ngene iki. Bismillah. Melone agak do kembang.
Piye? Iso. Liwat kali, guys. Piye? Anu nyebuk oh. Yo elon-elon lunyu apa ora iki kok. Iki lunyu lho, Dok, sikilem ki ora serandalan. Iya. Gak iso. Nek tiba ya diramangan kabeh ya guys niku. Ngedos-ngedos iki maksudnya. Walah, jagunge Mbah Kong kebanjiran, guys. Ya Allah. Bismillah. Iki dalan opo-opo ya, guys. Dan iki ngeweki jembatan, Pak. Ngeweki jembatan nek wong siji tok ya ora ngatasi. Kudune yo gotong royong. Ini kita nek mantap sepatunya ini kena gliwang, guys. Ini tunggu. Bismillah. Iya, aduh. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Bismillah. Jagunge Mbah Kong keterak banjir, guys. Deret-deret iki ngene Mbah Kong sampe kepangan kali kae. Kali niki sampe dadi kene iki, guys. Nah kae sak kokono wis kepangan rene. Makane rene iki terus piye kaline nek ngalah iki. Luwih iki nek wohe ora. Enak woe guys ini paling cukup imbah tok di ini kae. Yes, alhamdulillah teko gubuk asmoro. Ya Allah, enggak tegon. Busuk-busuk sor jagung ya, guys. Nah, alhamdulillah rabbil alamin. Iki gabahe dikek kene iki, Ding. Iki apa? Abuk. Iki sing ngedes wong pira? Milai paling urung kuat, urung kuat kabeh. Kok milai Kintalno guys iki. Maksudnya burungan 1 kintal berapa? Mbah Kong kan wis sepuh. Gak ngatasi tenagane. Wayahe Lek, wayahe sarapan. Do mangan sik, sarapan sik. Wis bar nek ngarit. Kong Lek. Walah nilai berarti. panen guys, panen. Panen, kintalan, sekintal piro Lek? 100. Sekintale 100, guys. 100. Rantang ningkat omah ini sekintal 100. Lah gitu bener sekitar 100. Iya, Lek. Wong sekintal ki angkane ya 100. Gak siap banyu sing jeneng ngono. Gak iso benakno anu. Kati ngono ki sing iso ngono ki kati. Sarapan. Intinya pada Kati wis tes wis roh ae. Ini kan bar juga. Ini lho. Ya. Jauh. Tapi tandure ditutup nopo awan iki. Iya. Waduh. Wayahe guys, wayahe sarapan. Sing bagi gak poso nggih. Iki nek kon poso munting ya, Lek. Soale kan walah berat kerjane. Munting. Iki sayure opo, Dok? Jembatan kuat ning anu sayur tahu pentol karo kubis, guys. Terus iki lawuhe ayam. Jajane wis nduk tanduk, Lek. Anu aku kowe. Nduk tanduk. Sarapan. Kon urip pisan ki aja anu yo. Ora kebenin ya. Ora anu ya. Tapi aku yo panggah nekat aja dino.
tapi ya ngabuk tok ora usah musuh. Jadi yo nek mangga kuat. Apa pun di sini. Iki skobot ya dak jagung. Anu kan nang hijau. Apa ya? Terkopot. Kalau mek itu. Ya pek ngene Mbah Pomo dhisik ndi kae? Sire. Paling bareng kan. Wong Didok implong aku. Wis do kamplong iki, Saya Guys. apa implong? Jagungnya wis do kamplong. Sitok loro tapi urung kabeh. Anu penyemprat. Nggih endi to? Nyemprot nggih endi? Sire Mbah Kong kon galeng kuwi ngidul terus ngulon terus ngalor. Tak golek rambanan ya, guys. Mbah apa iki rambanane? Godhong telone sapah rek ya mengi ngono kae. Korone ya anggek do godhong. Korone anggek do kembang ya, guys. Kalau sapa dadi petani. Lah iya. Kembang mbok kurang gaji. Kae kono kae. Sing kono bajuri potong uang ya rasa enggak nolan jalan. Parine Mbah Kong niki guys, pating jrembul cok enek sing tuwek, cok ijek ijo ngene iki. Iki ditinggal sing ijek ijo. Makanya kau disemprot iki. Buat jagungan sik, semprot sik kayak kono. Mbah Kong apa yang rusuk-rusuk jagung ya? Kowe nganu galem ndung ro. Aku ape kudu ape samping. Kowe nggon labu-labu ki piye? Nggon labu semprot iki. Iya. Anu nyempret apa ya, Gong? Obat suket to? Galengan iki resik ngono ya, cepet-cepet tanduk nek. Cepet tanduk nek. Kae doke nganu labu guys, tapi labune iki deknane woh iki. Anggek do kembang nih. Ayo Lek Di, ayo semangat Lek. Nggo tuku es nggo sore duweke, nggo tuku buko. Golek bukonan ya Lek. Nggo tuku seger-segeran. Semangat. Bar sarapan kok ketet teh. Ya Lek Di, alah mergawe ngene kok kon poso ya Lek. Ya monting. Ngene kok kon poso. Wong poso iki duduk manis ning omah kok. Penggeane ya santai lho, wong rekosane kok ngene kon poso. Ya ora kuat ya, Lek. Tukone wong buka. Lah, aku yang ngopeni anak bojo sing do poso padha ae, guys, pahalane. Jere Lek Wartono ndingi sing anak bojo sing poso, pake sing golek dhuwit ya pahalane dindum jere. Pahalane ya dindum Sampai ngedos guys, kayak mulai ndingi wis entuk tapi dijual. Iki sing digawa mantuk, sing separo. Ndingi dijual kintalan. Alhamdulillah. Laran sik guys, laran. Alhamdulillah guys, iki jagonge Mbah Dok ya. Lumayan lemu. Idoke nyemproti ngisor-ngisor jagung. Kok tetep panggah dhisih ngenteni, guys. Ngenteni nyemprot. Yo, doke ngrusuk-ngrusuk ben resik ngisore jagunge, sampe nek dundoe kan padang gak enek sukete. Jagungnya kembang. Lah ya wis do kembang, malah kok sarine do rontok iki, Dok. Ganggu nganu malah. Tak mindoni kok. Sing sampean nganu jegur kok ngisor. Terus lah aku mangak sepatonan tetep turut galeng. Aku kok sepatonan kok. Aku tetep turut galeng.
yang ape mulai didos guys. Nganggo mesin dose. Tarik, Bro. Piye dek rewel mesime? Urek guys mesime, gak kena di starter. Iki nggone sapa? Golek dia, Jung. Jadi ngono ki rewelan ngono. Lah. Kene ra sing duwe ndak ro selae ya, Lek. Ra sing duwe ra ro selae iki. Kok gek-gek bensine entek. Urek lek di ora mbok sarapan kok. Yo, ora kena. Agak, Bro. Melok rewel lek di. Oh, ngalah. Ambune bensine bludak ngene kok. Nah, ini lho bensin tarik campur tamak ini lho. Ha iya. Ambune kok ngene bensine. Gak sampai sedina ya lek engko. Awan wis bar paling. Wis purek tenan lek di, wis mojak mergae lek kuwi. Solawati sik, disolawati. Dose rewel, guys. Lutuke nek nyemprot wis tekan kono kae. Engko dhisik giliran sing ko dhuwur. Wong ane sini tak buka irang nek. Terus kata silik. Kondi. Ki menitane kene nok, Kung. Guys. Wis nongkok aku kene. Besok iki. Ini wangi nyemprot, guys. Nyemprot juga balengan. Iya, Kung. Puterane rembuk. Putrane guri anu, putrane guri karena saya polno, Ora pol. guys, iki iso nyemprot. Sedulur-dulur kena parkok. Lah. Yo obatnya apa, Kung? Obatnya penoson. Suwan sih nek rondok blas ngono. Ora mati. Mati. Iki ketok. Mati kok. Hmm? Iya muni terus ya. Nek ora dipatani ya orang mati ya. Kowe wis pegelen wis. Oh, alah ngene. Lah, anake wong tani yo, guys, kudu iso nyemprot barang ngono. Lah ya. Pikir gampang etan kuwi sing anu sing dan tekakno.
Terus sak dipindho. Tak rene roti. Iya. Sing nggon parinan. Itu kok ora anak wong arep teko kene, Dak. Ikut kok kene. Ya suket goro-goro. Ayo. Wong arep teko kene. Itu kan dur gare ngono lho kok. Ini Aku lho Mak, cek lho nek sama pendur. cek galeng sih. Ya ngomong Ini sapi ngono. Lah. terus sampai Munggah anu, munggah kidule galeng. Munggah kidule gedang. Ngetan saya ngetan. Ada gak ditepes ya, Dok? iya. So kena parine Pak Dian. Lagi bagus jam ya, Dok? Heeh. Ndek ora ambuh aku cul senepeng kae ora tak gedel. Senep. Lah yo suket gadote kok ngene kok suket. Iya, Dang, wong arep iki jadi parane dadi iki. Sakmono ya ora ngolehno sak-sak lho, gak ya. Ngono kok ngene. Nebok sing beran-beranan kowe kok ngono nepes sing Wis dua. kono komisar, Dok. Ya. Ayo guys, semangat guys, semangat. Semangat semangat makaryo guys, meskipun poso tetap makaryo. Oke, semangat semangat terus dipantang mundur. Percaya guys. Soalnya kena jagung ya, Dok. Heeh. Ndi angger tok ning jagung rontok ndi. Ta. Oke guys, wis mandek ngene. Wis ngono yuk guys, konten-kontene keluarga DC hari ini nggih. Tunggu konten-konten selanjutnya buat semua family online dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutul sing abang, Dok. Abang ndi? Abang buntur tengah Iya, kuwi. iya.